sak marang. Masya Allah, ya Allah. Ini ya aku kadung goreng tempe sakmu ini kayan. Segoku ya wis mateng iki. Sak majikom. Janganku sop ireng brambange gosong. Janganku kentang wis mateng. Ngene ngerti yang ngono enggak masak. Tonggoku Natalan, guys. Jawane selamatan kirim leluhur. Engko sore oleh berkat, saiki diberi sego. Ngene lho kerukunan urip ning desa iki. Oleh berkate budone esuk tanggal 1 Januari. Alhamdulillah. Ngono kan urip ning desa kudu rukun karo tangga karo dulur ya ngene iki lek wong masak akeh ya dibagi.